Matur nuwun wae sowan melih. Ayo. Iki karo tirakat sartane ndedonga ana ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga nggone para warga masyarakat ing Tawang kene anggone tansah ngeluri lan nguri-uri uga ngurup-urup marang adat tradisi ya kuwi upacara adat bersih desa. Muga-muga sakpungkure mangya rahayu wilujeng kalis nering sambikala seping rupita sembada kang sinedya arahayu kang kaestu basuki kang kaestu kecandhak apa kang den uyak Allahumma amin. Tak ngelaras tembang sikik sadurunge Kang Masku karo Mbak Yuku mengko menghibur lagi iki tak njaluk suarane sinden Mbak Tika. Lho Mbak. Jenis. Tembang karya Kinarto Sabdo Mbak, jenengan aturke Mbak. Tembang dolanan mawon mboten sasing gendhing kaya kaya jangkung kuning ngono. Dawa banget niku. Iya. Diaturke Mbak. Terserah apa kudangan apa kidangan apa apa kuwi jenenge warung pojok menika nggih prayogi. Nggih, nderek sinten? Mboten enten mengejak kok. Ajeng nderek. Warung pojok, Mbak. Monggo, Mbak. Matur nuwun nggih. Tereng. Ya, Sa. Yo. Sabar matu isih kalah eseme wong kuwi tansah gawe lindur. Jangkrik gunung atiku kuningsih ngejemung nyalemno aning pojok mung batu-batune tembung pari anggun kunyai siang kang sayakti sumandeng wong ayu. Matur nuwun Mbak Tika. Swantenipun sae sanget. Keduka saged damel tias ingsun saged lerem tintreming merdaya. Iya nun. Ayo Mas Gareng. Mas disuwati no, serampat Mas. Yo.
sareng Mbak Elisa. Tansah liwang atiku kayong slagamu saya nambahi alas awas atur nuwun sugeng dalu Mas nggih sugeng enjing Dik Petruk Dik Petruk nggih nggih Bagonge rung teko telat Bagong saestu bingah sanget menika nggih warga Tawang ngetingalaken anggenipun samiya guyub rukun ngaten nggih Mbak Elisa Nggih, anggenipun tirakat guyub rukun krungu guyub rukun kon guyub rukun. Nggih. Tirakatipun nggih jangkep. Jangkep, Iki Mbak. bukti bahwa ya ora mung arep ndelok dalang, ora arep ndelok bintang tamu tapi ya tirakat tenan dinggo desane, dinggo Nggih. awake dhewe. nirakati pribadine nggih Nggih. nirakati lingkungane Bener. Nah. nggih niki Titi Wanci sak protiganing dalu nggih Wanci kang mustajab kagem ndedonga monggo sesarengan ndedonga mrih sageta kajunjung derajat kamulyan sak tedhak turun kula panjenengan sami amin Allahumma amin Tawang mundhak dina mundhak santosa lan bagya mulya amin mundhak minggu saya rahayu amin mundhak sasi mundhak berkah lan melimpah rejeki amin mundhak taun samsaya guyub rukun amin sing ijeh Joko prawan ndang rabi nggih sing rondo duda nggih ndang rabi sing tuwa-tuwa ndang mantepke ati sumarah maring Gusti kersane anak putu do tresnani Nah, ngono Apa, tiwas Mas? deg-degan aku. dongane sing sae-sae Pak Ah, nggih. Wonten layang Mas Petruk. Nggih. Wonten. Saking Arjuna Ireng. Wah, menika Mas wonten Arjuna tambahan. meneh nggih. Nggih, nyuwun kadung tresna. Kadung tresna ini juga ada Nawala nggih nah wolo salam budaya Mas Dalang nggih lestari budayaku nyuwun tembangipun Gerajakan Banyuwangi Gerajakan Banyuwangi ingkang ngaturaken Mbak Elisa saking bapakne Rama dan Mas Tompel oh nggih diaturke engko nggih nika wau wonten WA rencang kula Gus Rafi Gus Nggih. Munir lan sanes-sanesipun ngersake sarung jagung nika sarung saking jagung. niaga Kiai Tapel oh nggih salam nggih Mas Ijih orkestra campur sari susuan nika. Oh, nggih. Ingkang mewakili susuan majeng ngantos tingkat nasional nika. Weh. Luar nggih, biasa. sae-sae. nggih diaturke sing alus-alus iki Mbak mengko lagi Siap. Monggo nggih. sing sigrak-sigrak nya ana kadung Kadung tresna tresna. pun bawani Kadung tresna. iki prayogi Ngoten nggih prayogi. Nggih. Nggih.
Ugi nyun sewu mbangane mangke kata lumpen. Terus Wonten pundi, Mas? dawuh wau niki wonten pepunden saking Laladan Simo Mbah Kimpul. Nggih. Mangke nggih kepareng badhe nyawiji sugata panglipur. Wah nggih prayogi. Ngaten. Niki penaturaken rumiyin Nggih. Kadung Kadung tresna. kadung tresna nggih. Pareng kula bawani mriko nggih. Lah monggo Mas. Lah wong suarane jenengan ya apike pol. Wah, wong rung sedo nyuwara kok rumangsaku ning ngalem. Lah mau aku wis krungu kok ya. Nggih saking apike bojoku tak suarane minggat kok mbiyen. Beda. Oh, mula anake rono-rono dijak. Ada gumun kok. Deloke anake kaya ngono iki bapake kaya ngopo? Do kumun, Mbak. Gumun Do pripun? kumun. Mas Gareng kowe rupamu elek kok, anakmu ganteng men. Lah iya. Kalau nyari ya penak kok, Mbak. Tangga kuwi ganteng-ganteng aku ya gelem ngono. Lah dadine kuwi anake sapa kok tangga Yo bojoku ki le batin karo tangga-tangga terus temomo ning anakku ngono lho. Tiwasku berpikir. Nggih. Yang tidak. Maksudnya batin-batin. Batin nggih, Mbak. Biasane niku nek wong gerbeni Nggih, nek niku wong peteng. batin piyai sanes niku mengke saged nurusi wonten ning putrane nek Mikir ke batin sing artis elek. po sing bagus-bagus. Ah, ngono ngoten. ben anake. Nangkep kurang ngono. Lah pripun? Piye? Hubungan batin iki monggo kadung tresna terus. Petrok ya. Barane sik. Kang Gareng. Nggih. Ah jan kakang. Nggih dandang gula mboten napa-napa nggih nggih. Nun, Nggih dandang gula. Nggih. dandang uyah, dandang gula monggo. Kaya bumbon pawon ae. Panjenengan wis sedaya tembang menika prayoga kok. Ngono. Slendro apa pelok niki sik titik sik. Slendro. Nyotitikane. Pelah napa slendro jangan request. Lah niki anu kok slendro. Niku Mas Heri sing gender iki. Wujud suka, Sing pas to Mas. wujud suka, syukur marang Gusti. Sik Mas. Nggih. Tak nyuwun priksa swantene jenengan kok iso pleng karo larasan iki napa? Nek nuwun sewu, napa jenengan nggunakake metode kaya nek teng pondok nika? Pripun nek metode pondok pripun? Nek ngapalke donga niku rak diapalke diwaca, Nggih. terus kertase diruwange tulisan niku diobong, terus awune diombe. Ah nggih, niku nek metode Ben apal. pondok. Nggih. Aku lho benten malih. Pripun? Kula metodene anu kok ning nyukani niku riyen niku guru nggawe rujak. Nggih. Dadi syaratnya niku kudu gelem klumpukke dondong bendina niku. Ora Nggih. ketang siji niku kudu nyepake dondong. Dondong nika dionceki, resik nika. Terus dikumbah lah mengke isine taleni benang diogrok-ogrokke ngoten telak ngoten. Tak kira nek Oh kuwi dadi iso marake anu ngono ya? Pleng karo larasan gamelan ya? Lah nggih boten. Tak kira nek anu metodene kaya sing metode pondok wau. Niku ngoten ya gur Beda- mrikula niku gur guyon priye lucu gendong guyu malah ra nek le guyu. Undangan enek le guyu ding. Tak kira nek kaya metode pondok mau bedane dluwang diobong. Nggih niku biasanipun panci mekaten menika Nggih. adat rupiah para-para santri ngoten menika. Nggih. Mbok menawa sampean wilahan kuwi dijor terus diunjuk ngono. Dadi larasane. Mboten sah dicor napa to langsung jejelke ngoten men. Nggih. Wujud suka syukur marang Gusti. Nggih. Pratandha prilaku kang utama kandel iman lan takwane Santine dene tuladanipun warga tawang dalu niki ing hang leluri budaya eling mreng leluhur nan bersih desa gelar wayang kanthi dalang Ki Ansor
kang nyata yekti Terus daya muga raharjo. Amin. Allahumma Ya iso lek gawe dadak ya Mas. Nggih, nggih. Dadak niki wong nggih. Rekake ngotak-atik jumbuhke le swasana suwane teng Tawang. Nggih. Lek ngasta nggih Ki Yusuf Muhammad Yusuf Ansor. Ku kata lewe alih kula. Dalange cilik nek gedhi to, nek gedhi napane anune. Pak anu meneh. Swatene niku lho. Ayo sone apik kok ya. Wah, mboten masalah son, adah kondo. Adah kondo. Lah ya adah kondo ki rak ya son kuwi. Son apik ki titene, Mas. Titenane pripun? Aku muni iya, nggon speaker munine nggih ngono. Wis son apik. Hormati. Cobi. Yo. Nah, nah. Ya ta? Cobi boleh? Yo. Nggih. Nah. Yo tenan ya. Son apik iki. Hormati. Grapyak. Boleh pisan gas. Wah, wis. Aku menah-meneh ndak entek ya. Nggih, niki dalu punika sanipun DG Pro. Oh, DG Pro mriko. Ugi bungsu. DG Nggih. Pro saking Bakalan mriki. Nggih. Terus nek bungsu menika saking Waladadan Suruh. Oh, Suruh bungsu. Kabupaten Semarang nggih. Nggih, berarti mboten sulung nggih. Pripun? Bungsu. Bungsu. Anak ragil kan. Nggih. Nggih, Jadi sanar tak bantah angel men iki. Sone apik iki. Nggih. Ora kaya sone sapa Peri mana di Peri. Mas Peri. Anu sopir kula. Nggih. Sone iki nek mbrino nyetel dangdut iki Pripun? nyetel lali janjine ngene. Tirner mir. Kanggo nyanyi kok malah. Wae Pak Edul kono digowo. Aku ora abot ya tak bawa. Nggih. Mangga. Mangga. Mbak Elisa. Iya. Tintingane Mas. Mas Heri, piringane Mas Heri. Lamat wos katon tejane yen berangkatan menjarang aduh wiragane sinawatan bosen yen basengut timbang katon nyata jati Nantian bebasane kalingan godhong sak lembar kemas Ayos kejatan rasa sang-sang minatiku. Iya. Pleketek. Ngapa? Sing ngendang. Wong awak gedhe tak wong kuwi iki awake wis gedhe banget to, Tru. Heeh. Bul ana sing luwih gedhe. Mbok jajali kon nabuh peking rak wagu. Bacaane wimbuh paton jero batinku tansah mawon en
Ah, penak suarane Mbak Elisa to. Iya. Nggih. Sindan anu Mas Gareng, Pripun Dik Bagong? baterainya 1000 watt ngeten niku. 1000 watt. Baterai Baterai 1000 watt digolekane ning endi? lagi nyetrum. Oh, baterai sawang kok ya. Oh, baterai cas-casan ya. Heeh. Genset iki. Baterai cas-casan. Kok baterai cas-casan to, Kang? Baterai nek sik Mbak tak urus iki. Piye? Kok muni baterai cas-casan ki terus colokane nanti. Carane nek ngedrop kan langsung tancepi. Dicas. Dicas. Piye kuwi carane? Ditancepi semangat. Oh, nggih. Sing marake awak dhewe iso powere tambah gede. Kuwi semangat. Iki kabel Type-C apa kabel apa, Mbak? Hah? Ya tergantung. Saiki nganggone wireless ya. Oh, malah Bluetooth. Oh, Bluetooth. Diremot, Mas. Diremot. Wis kaya supit nah diremot. Aman. Diremot. Terus anu kan ya, Truk? Ngapa? Lambemu. Yes, tunggal pokok tunggal sama dipun pinangani Nggih. menika. Wow, sinten Mas? Apa? Mbah Kimpul. Nggih. Mbah Kimpul tasih legah napa mboten? Sinten asmane? Mbah Kimpul. Oh, Mbah Kimpul. Kok kaya Oh, kenal nggih. jeneng niku. Nggih. Saya lega mboten nggih. Kimpul. Mbah Kimpul ngangge jreng mboten? Mbah Kimpul tasih pinarak lega mboten nggih? Saking simo. Tasih? Ketinggal kok. Kalih nenggong nggih disambi-sambi Mas, ndak entek wektune Mas. Nggih, kalau disambi monggo anu nyawiji mawon langsung minggah panggung. Nggih. Mangke wekdal mirunggan kantun ngaturaken Sugata Panglipur dhateng para pamirsa. Nggih. Tadi ada permintaan Banyuwangen ya Mas Yusuf. Nggih. Nggih. Ma. Nggih, dibantu sinten? Ya, Ria, Mbak Wita. Wita. Vita bisa. Oke, Mbak Wita ayo. Monggo. Mambrat. Mambiat. Membiat kok memberat kok. Membiat. Kenoson sing geber malah di membrat. Mayones. Mas. Ya. Ayo Fit. Walah. Olah lah. Nganti sakmene diawane. Ngetani bone gen rampung. Ngewangi kok ya.
soalnya Mbak Pita niku mboten ngertos cengkok Banyuwangi. Ngaten, ngertosnya cengkok putih. Cara Banyuwangi ya cengkoke cara vibranya itu lho, vibranya kan beda nggih Mbak ya. Vibranya. Ya. Nek Banyuwangi itu Kok gitu? Yang Iya. bentul itu ininya bentul kok gini. Iya ini. Beda lah. Mbak Pita itu enggak bisa kayak gitu. Oh, Mbak Wita enggak? Anggo miku, Nduk. Coba dintul ke Mas. Mbak Vita jadi drink. Pita Vita Jeledring itu kan minumanmu. Penunda lapar. Lah nek sampean iso diminum. Bisa. Mau coba? bagong iki aja ngutik-utik anu lho macan wedok. Iya lho. Angkrem lho. Dipangan tenan kok. Mas, Pripun? sampean ngendika aja ngutik-utik macan wedok. Ket mbiyen aku ki pengen ngingu macan, Mas. Tenan. Tenan. Yakin. Yakin. Mbak Vita niki kandange paribasane Solo 3 niku cerak nggen krangkeng macan. Kok Ngaten. kerangkeng macan? Sembir bit nggih, sembir. Kui nganu. Sembir napa sembir? Sembira loko. Kui jenenge iki apa ya? Sembir lho kok. Niku nggih anu nggih wisata ora, hati. Wisata hati. Wisata hati nggih. Ajeng tindak mriko napa pripun? Mengke kula derek nggih tenang mawon nggih. Wisata malam jare Wali. Aja takon susah seneng kanthi sangga tanah India Kumaliareng Taman Sari Nuswan Tara Belambiangan Belambiangan Kumalareng Taman Sari Nuswan Tara Belambiangan Belambiangan Kumalareng Taman Sari Nuswan Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Katur minunggan para pamirsa sedaya ingkang lumantar channel YouTube Nggih. ingkang mirsani wonten ing Balai Desa Ketawang. Monggo. Kok ketawang? Tawang. Tawang. Tawang, nggih, Kene Tawang. nggak eko ya. Ketawang iki. Ya Mbak Vita ya. Kirajakan Banyuwangi raina bengi sing tahu sapi
dayani segere swasana irama Banyuwangen ngaten menika. Nggih. Nggih, nggugas Nyigrake. para warga. Nggih. Mau Mbah Kimpul mau? Mbah Kimpul tasih lega mboten niki? Nek Mbah Kimpul pun kondur Mbah Entik mawon. Entike mawon. Mbah Entik cilik. Nggih, gunging panuwun menika pun aturaken dumateng rencang-rencang Inggih. Karang Taruna Tawang Binangun. Nggih, mboten niki enten Tawang Bangkit. Oh, Tawang Bangke. Nggih, kapangarsan Mas Heri Darmanto. Menika sampun nyengkuyung adicara wiwit kala Ben. nggih, mun seminggu kepungkur persiapan dari Nggih. penempatan lokasi bakul-bakul Nggih. 1 kilometer radius ke selatan sampai ke utara penuh dengan UMKM menika luar Laras. biasa sangat. Kula wau tekan kene iki Mas Gareng. Nggih, Wah, jan wis kaya-kaya miak. Apa ke Truk? Mbuh. miyak sepining swasana. Ora. Napa? Ora dalang manten kae. Miak apa ki jenenge? Miak apa? Miak telek. Apa? Telek kok dipiyak. Ini minyak ora minyak. Minyak kok. Wis kaya wah angel dipiyak dalane. Saking kathahipun ingkang sami Nggih. rawuh. Sami rawuh. Nggih. Iya. Jan tenan kok, Gong. Wis arep golek model piye wae wah mantep. Iya. Lambemu. Nggih, wau wonten ingkang lumantar WA dari Karang Nggih. Taruna Tawang Bangkit. Nggih. Ngersake lagune Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Nggih, tembang penanggalan. Kok penanggalan? Siang Pantara Ratri. Oh, nggih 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 nggih. Siang Pantara Ratri. Iya. Penanggalan. Penanggalan, Gong. Heeh. Sapa sing kok? Monggo sinten ingkang ngaturaken. Niki Ayo, ugi Mbak. anu dipun pirsani senior kula, Sinten? Roko Mas Mul Musuk, Mas Mul MC. Oh, nggih. Nika nggih Matur riyen nggih nuwun. Bagong. Nggih. Ini Bagong. video call, arep video call Ropita gitu. Nyang. Kayak nyawang sinden lho. Mbak menapa kangen kok ya. Iya. Oke, sungkem katur dumateng panjenenganipun Mas Petruk menika WA Wah, ten niki. oh kumeng kula kok disungkemi iki apa ora walate gedhe. Wah, alah, jenengan nggih. Ngoten nggih. Nggih. Nggih, pripun Mas? Nggih. Oh, nggih. Niki matur Lek Pardi Canggal, pun diserantu rencang-rencang, dite pun dontek tore. Wis kalah. Pardi, di Pardi. Betul? Oke? Nggih. Oke, terima kasih. Mas Pardi? Nggih. Lah niku melu gerong niku. Oleh Pardi Canggal. Oh, senes niku to? Aneh Canggal Kaliwungu, ya iki dusun mriku. Nek niku Pardi kucing nek niku. Ngapura Pardi kucing. Komplit kok nggen kula mriki iki bintang tamu kabeh. Oh, ngeten nggih. Sing niku Pardi kucing niku nggih. Pardi kucing. Sing niku sing setunggale Pardi kucing niku Jo Kluthuk niku pun komplit. Jo Kluthuk. Nggih. Jo Kluthuk iki Jawa Timur. Niki sing dereng ngeten niku Jo. Lah niku nderek kula niku. Nggih, oh ngeten. Nggih. Lah niku sing benang niku Oke, wajahnya mirip kok nggih. malah kondang. Nggih. Kayak Mbak Win Laura, Mbak. Memet kala kondang. Sing benang niku lho. Laura. Nah, niku. Sing Laura lanang ora wedok ora niku. Lah nggih, senior niku lho. ACDC niku nggih. Nggih, jan mirip kok. Dokter Tirta nggih enten niku. Nggih. Sing kacamataan niku. Nggih. Kayak Stephen Chow kok ya kae. Jan komplit. Nggih. Komplit. Artis-artis kula cek kabeh. Mr Bean nggih enten niku nggih. Enten, rebab lah niku, putih nggih. to? Niku sing ngasta rebab niku. Mr Bean. Mr. Bean. Kata niki Komplit, Mas. nggih. Lintang Asmara diaturke, Gong. Penaturakan monggo niki nggih. Ayo no Via, Via monggo. Cak Lontong nggih enten lho, Mas. Cak Lontong. Sing ngedram niku lho. Nah. Lah iya ki jan mirip. Ning jane niku ulak asma-asma pun kawentar. Nggih. Kok gawe jeneng anyar sing apik. Lah napa? Derek Jo Klitik, Jo Nggih, Kluthuk. Ning nggih. derek niku Jo Letong, Jo Lencung derek. Menawa diginake. Aku manjen mesin aku. Iya. Nggih. Ayo Mbak Via. Putrak dan sakit kepala tong putrak datang kapan saja. Putrak ada obatnya nonton kita semua. Bagong yo nyepot yo ada ya. Oh, mbak ngadeki mbak yo sing
ayu maksudnya macak rupa sing digawe ayu lambene. Ah sing ayu wis akeh. Lah yo nek liyane wis do ayu kowe bagus dhewe ngono. Heeh. Ora apa-apa Ngelamani. Sami mawon to niki. Ayo, Bedane apa to? Bedane iki nek buntute iki ora. Mati kok. Oh, tanganmu Ya dienggo loro ngiwan. Tanganmu ki ora iso nguripke. Siji wae ora usah maruk loro. Mbok menawa irunge ya arep dimik. Nek ngiwanengen iki terus ngene iki lho. Mike dadi ngene kadang yo. Jadi Via Kendirawati. Kok Kendirawati to? Ora ya tambah. Penen kuwi mau. Heeh. Ya, lagunya apa, Mas? Tadi permintaan dari teman-teman Tawang Bangkit. Bintang Cinta. Nggih. Tawang Bang. Dari teman-teman Tawang Bangkit ngersake lagu Bintang Cinta. Lintang Asmoro. Nah iya Krunguku ki birunya cinta. Bintang Cinta. Oh, Di Indonesia bintang cinta. Ya sorry nek kupingku ki rada. Cara banyu langit ngono ya Tirta Angkasa. Tirta Angkasa. Nggih. Enak-enak ra, Mas? Rawek. Sik iki ana amplop kuwi. Kutut manggung. Oke, ya. Enak Bareng iki meneh, nggih. Mas? Apa? Kae. Oh nggih, dari Tawang 4 ngersake Kutut Manggung. Kutut Manggung. Nggih. Jadi Bari mriki iki. niki panci piyai ingkang budaya kok. Mau Gus-gus men lek dikersake mau malah sarung jagung. Jan. Oh nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih niki minangkani Karang Taruna rumiyin nggih. Nggih. Nggih, Lintang Asmara monggo penaturaken rencang-rencang. Iki wis kebacut ngadeg soalnya engko ndak. Kuwi nek Niki anu kutute kumat, nek kumat, kuyo sak nggonku. nggih. Tur kutute nembe dokor. Nggih. Dorong ekor. Dondong ekor. Dorong dokor ki bahasa Kicomania, dorong ekor. Dorong ekor. Bar mabung ngono, mabung Nggih. ki lak brodoli wulu ki terus dorong ekor. Oh. Dadi wulune lagi lekas Oh. apa jenenge? Ya teles. Iya. Ayo Mbak Via. Jogete sing anu Mbak, sing wah. Ya tergantung alunan Iringannya. iringane. Kaya sing ning Jakarta kan lho. Lagune Rindik tuh tak ndung tak sujukut ngono kae apik kae. Gondelan cagak kono kuwi mo. Udah jaga karo goyang. Teman. Yuk, yo tergantung iringane. Oh iya. Iringane. Yo. Heeh. Bintang Cinta, Gong. Yo, diaturke. Rolu ngopi. Setiaku Wong ayu
bayane tenan yo Kia tresnamu Saboya Mukti Saboya Pati wong ayu tresnamu kina apa sesakon ning batinku Terima kasih. Mbak Via. nggih mugi saged dados jampi saya Ah, nggih. rencang-renceng tawang bangkit Mergane anu Mas, nggih acak mengingat acaranya yang sangat Padat. padat. Nggih. Iya, iki wis esuk-esuk isih wayangan meneh. nggih ngaten Mula ya kanggo ngendokke otot. leres ngaten nggih Mau kutut manggungmu, Kang? Kutut Oh, manggung, sisan le pelok diaturi barang ya, sekalian, Tra, ya. nggih mumpung Iya. pelok barang Mbak- diaturaken menika Mbak Kayu Welisa. Monggo, Mbak. wis tata-tata kutut manggung sik kutute diombeni dipakani sik lagi ditinggal lunga Kutut manggung napa sarung jagung niki? nggih ada dua permintaan tadi sarung Yang jagung singkat dan aja, Mas kutut Yusuf. manggung nggih monggo Ah, sarung jagung aja ya. Kutut manggung ya wis anu lho, iki wis maringi Cehna Tresna. Alah, Sarung jagunge engko sarung jagungnya Mas. nggih Lu penutup. wis jam 3 mah. Hah? kutut manggung kok sing disuwun Sampean bali jam 3 ki sedih. Aku Sedih ya bali banget. jam 7. dalang saiki ya rada beban kok Mbak Wengi. Kok nek sing mirsani iki jek betah Nggih. soalnya kaya dalu niki lho jek rame kaya ngene nek kula dadi dalange tak rampungke jam 10 esuk paling ora ngi Jam 10 ki wis awan ora esuk. awan nggih Nggih. lha awan ora apa-apa ning nek kula dalang gene kula dagelan ya iku jam 3:04 mulai Nggih. Wangi. Langsung ana. Iso ora aku ini pelok bareng nih. Pelok Yakin. bareng. Nanti dikasih tahu ya Bu ya. wengi-wengi ya lah ya Mas sarung jagung Ngono ya apik, Mas. monggo Mbak Elisa Wangi ya lah ya Mas kutut manggung jaluk omben panas pisan rane Anjrahing. wis pitur omben iki bener ora omben nana tata omben nana Emmanuel tutut Ata omben nana
Engko dibablaske sarung jagung ya apik. Oh iya. Isa wae to. Isa. Sing donya iki sing apa kowe? Kok dadi dobel? Ayo ora apa-apa to. Oh ya wis. Lho, lah ning ra ya iso. Iya. Ning donya iki sing ora iso mung siji to. Apa? Ngemut ndase dhewe ora iso. Bakan Nana Eta Pakan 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 Nana Manu ekui Ata Pakan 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 Sedeke parasi Jawa Panas kene Yo, halah biasanya selendro aku. Hah? Biasane slendro, Mbak. Iya. Berarti dereng tau nyekel barang ya. Durung. Cangkemmu nah. Antara ingkang Cermin Cenma Cermin ono ra kesusu sawae jembar-jembar marine lemu-lemu ngono kok ngelu. Ayo Jagung abet rasa Pon nggih. Wis 10 lagu, 12 malah. Diaturke sedaya. Mohon matur nuwun Mas Gareng, Mbak Nggih, Elisa. Nggih kula segoto panglipur kaliyan Dek Elisa tartamu Nggih. kathah ingkang kirang nuju prana lumantar kula nyuwun agunging wilasa Eh. sedaya kalepatan kabenemoi bumi ning tinapuran satemah saged mijilaken wiji pasedherek. Nah nggih. Matur nuwun matur nuwun. Sedaya kalupatan kula nyuwun pangapunten ya Injih. Tole Gareng. Nggih sami-sami mo. Nggih, Pak.